Dur sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Hari ini ulang tahun Pak Yadi sama Pak Pareno. Ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Oh. Nah, ini ada kawan koeser jauh nih.